Raben ini pengalan Maharaja. Sing arep Raben ini kuwi dudu manungsa. Foto kaya ngopo ngantuk os banget kok langsung seneng. Kleh mboten rasa kleh. Nolak mboten rasa nolak. Ngantuk mboten rasa ngantuk iki nolak. Saking nopo saking seneng kula wonten sing gunakake gandanan. Kula mboten njaluk diupahi mboten njaluk disene. Sing penting dadi gunakake men desa. Lestareke budaya jiwa.